Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mojokerto minangka salah satunggaling daerah ing Jawa Timur ingkang sugih sejarah lan budaya. Kutha menika misuwur minangka papan tilaran Kerajaan Mojopahit, salah satunggaling kerajaan ageng ing Nuswantara. Ing wewengkon Trowulan kathah kepanggih situs sejarah kados candi, petirtaan, arca, saha peninggalan kuno sanesipun. Peninggalan menika dados bukti bilih Mojokerto nate dados pusat peradaban ing jaman Mojopahit. Sanajan perkembangan jaman saya maju, masyarakat Mojokerto tasih ngreksa budaya lan warisan sejarahipun. Kabudayan tradisional, kesenian, saha situs-situs kuno tasih dipunjaga minangka perangan saking jati diri daerah. Salah satunggaling peninggalan ingkang paling misuwur ing Mojokerto inggih menika Candi Bajang Ratu. Candi Bajang Ratu mapan wonten ing Trowulan lan dipun perkiraaken kebangun nalika abad kaping 15 Masehi. Bangunan menika kalebet jenis gapura paduraksa, yaiku gapura ingkang gadhah atap lan dados lawang mlebet dhateng papan suci. Wangunipun ingkang inggil lan khas ndadosaken Candi Bajang Ratu gampil dipunkenali dening wisatawan. Susunan boto abang saha relief ingkang kapahat wonten ing tembokipun nggambaraken majengipun seni lan budaya Mojopahit. Miturut sejarah, Candi Bajang Ratu asring dipun gayutaken kaliyan Raja Jayanegara, raja kaping kalih Mojopahit. Asma Bajang Ratu dipuntegesi minangka Raja Enem. Candi menika boten namung dados peninggalan sejarah, nanging ugi ngemot nilai budaya ingkang wigati. Relief-relief wonten ing candi nggambaraken kapitadosan lan pandangan gesang masyarakat Mojopahit nalika semanten. Minangka folklore tutulisan, Candi Bajang Ratu dados warisan budaya ingkang saged nyariosaken sejarah lumantar bentuk lan arsitekturipun. Mila Candi Bajang Ratu kedah dipun jaga lan dipun lestantunaken minangka perangan saking warisan budaya bangsa. Nggih, kenalaken nami kula Pak Sodik, kula niki apa termasuk juru biara Gapura Bajang Ratu. Kelahiran kula tanggal 1 bulan 1 1970. Asale saking Trowulan mriki. Nggih, lek Gapura Bajang Ratu niki kan pun dangu, pun dangu. Soale Gapura Bajang Ratu niki kan dibangun, ya, dibangun tahun 1340. Makane Gapura Bajang Ratu niki pun saderenge enten kula pun Gapura Bajang Ratu niki pun ngadeg. Miturut panjenengan, napa tegesipun utawi makna candi menika kangge masyarakat sekitar? Tegese Gapura Bajang Ratu niki biyen kanggene masyarakat termasuk napa, termasuk pintu mlebet, ya, pintu masuk, pintu masuk. Pintu masuk wonten napa? Yen kan wonten bangunan suci. Jadi, pintu masuk teng bangunan suci. Yang kedua, yen niki napa, masuk teng kerajaan. Napa wonten cerita atau utawi kepercayaan ingkang rumiyin asring dipun critakaken menawi candi menika? Nggih, candi menika kan biyen kan niki kan namine kan Bajang Ratu. Anda, apa yang membuat candi masih penting hingga sekarang? Ya, khususnya apa ya, termasuk anak-anak sekolah ini itu kan apa ya, mengenai sejarahnya ini. Tapi kalau dari sekarang ini nggak ada perubahan. Cuman Gapura Bajang Ratu ini kan udah pernah diperbaiki dua kali. Ya. Jadi kondisi zaman dulu tahun 1915 itu kondisi Gapura Bajang Ratu itu ada kerusakan, nggak keseluruhan, hanya sebagian rusak yang bagian depan. Itu pada tahun 1915. Nah, terus diperbaiki lagi, Mbak. Diperbaiki lagi pada tahun 1989 oleh kantor BPK daerah Trowulan mulai dari bawah sampai ke atas. Makanya Gapura Bajang Ratu itu, Gapura Bajang Ratu sekarang ini udah kelihatannya bagus, berdiri kokoh seperti itu. Bagaimana perasaan Anda ketika melihat banyak orang yang datang mengunjungi tempat ini? Ya, menurut saya sih senang-senang aja. Soalnya apa ya? Pengunjung itu kalau dilihat dari candinya, dilihat dari tamannya, itu kondisinya bagus, mendukung. Ya, menurut saya ya, saya juga senang. Menurut panjenengan, apakah generasi muda sekarang sudah peduli terhadap candi ini? Ya, harusnya ya harus peduli. Soalnya apa? Ini kan termasuk peninggalan sejarah. Jadi anak-anak sekarang ini supaya tidak lupa mengenai sejarahnya, sejarah Pura Bajang Ratu. Tapi apa ya? Supaya tidak hilang, supaya tahu sampai selama-lamanya. Apa daya tarik utama dari candi ini dibandingkan dengan candi yang lain? Candi Bajang Ratu ini memang apa ya, termasuk Candi Bajang Ratu sangat berbeda. Termasuk di sini kan banyak candi daerah Trowulan. Yang berbeda nah, di sini mengenai reliefnya. Kalau candi yang lain itu reliefnya ada tapi nggak terlalu banyak. Tapi kalau Gapura Bajang Ratu, reliefnya ini mulai dari bawah sampai ke atas. Nah, relief-relief yang ada di Gapura Bajang Ratu satu persatu itu ada nilai sejarahnya sendiri-sendiri. Nah, pertama, ini masih diwajibkan. Nah, pertama, yang di atas pintu itu termasuk ada relief empat macam. Ya, ada relief empat macam, bentuknya sama empat penjuru. Ya, jadi yang pertama di tengah itu kan ada relief namanya relief kala. Nah, relief kala itu yang ada matanya juga ada taringnya, namanya relief kala. Nah, relief kala dulunya fungsinya sebagai tolak. Yang kedua, di sampingnya juga ada dua jari. Nah, dua jari, tapi kalau di zaman sekarang itu dipakai berfoto pakai dua jari, action. Tapi kalau di zaman Majapahit itu ada nilai sejarahnya. Dua jari ini merupakan tentang alam. Ada siang juga ada malam. Yang ketiga, nah itu ada naga, ya. Naga. Nanti setelah ini bisa mendekat melihat bentuknya reliefnya seperti apa, ya. Naga ini termasuk simbol dari Cina. Antara Cina dengan Majapahit dulunya itu bekerja sama mengenai perdagangan. Kalau Cina itu mengenai bahan keramik, tapi kalau Majapahit mengenai bahan rempah-rempah. Yang keempat, di sampingnya juga ada makara. Makara ini termasuk bagian dari kepala dalam. Fungsinya sebagai tolak bala. Kelebihan Gapura Bajang Ratu niku menapa mawon? Kelebihan Gapura Bajang Ratu niki kan apa ya, termasuk relief. Nah, relief niki kan enten empat macam, enten empat warna. Tunggal niku enten relief namanya kepala kala. Kepala kala itu biyen fungsine napa, termasuk tolak bala. Nah, tolak bala. Terus wonten sing kedua niku kan enten dua napa? Dua jari. Nah, dua jari itu siyen itu tentang alam. Nah, enten siang ya enten malam. Terus yang ketiga niku enten naga. Nah, naga niku kan termasuk simbole Majapahit. Nah, siyen simbole Cina kok, simbole Cina. Nah, siyen antara Cina kalian Majapahit niku oh, tukar perdagangan, tukar perdagangan. Nek Cina niku bahan keramik, Kabilah napa? Majapahit lan rempah-rempah. Nah, sing ketiga, sing keempat niku kan enten Makara. Makara niku termasuk bagian ini kepala kala. Nah, kepala kala termasuk bagian fungsine sebagai tolak bala. Napa wonten aturan khusus kangge pengunjung yang datang ke candi ini? Aturane napa niki, lek pengunjung di namanya iku niku kan enten papan niku, papan tulisan niku, papan larangan. Nah, niku pengunjung niku boten kantuk mlebet. Kene napa kok mboten kantuk mlebet? Soale bangunan gapura Bajang Ratu niki, bahan bangunan ini kan jadi boto. Nah, lek terus menerus dilewati pengunjung, akhirnya boto niki aus, napa saged telas ngoten. Berarti saderengipun niku sampun wonten sing ngliwati ngoten, sadurunge wonten aturan niku? Nah, nek ini kisian nek zamane Majapahit, wong iki kan termasuk fungsinya kan sebagai pintu masuk nang gone tempat suci. Dadi siyen iku nggih damel masuk wong Majapahit. Damel masuk Majapahit. Tapi nek samangkin boten kantung. Ibu, kula badhe nyuwun pirsa malih. Nggih, monggo. Menapa candi menika dinamaken Bajang Ratu lan taun pinten dibangun? Niki kan jenengan tangkel kena napa kok niki kok dinamaken Bajang Ratu ya. Bajang niku alit ya, Bajang niku alit, ratu ya, ratu atau niku raja. Nah, makanya gapura niki disebutlah gapura Bajang Ratu. Nah, sing disebut raja itu termasuk raja. Jadi biyen niku enten raja namine Jaya Negara. Tapi siyen Jaya Negara niki mboten cara ngoten mboten saged dadi raja sampai selamanya. Niku meninggal. Sedo pada tahun 1328. Kenging napa Jaya Negara napa sedo? Jaya Negara niki nggak ada penyakit bisul atau udunan. Akhirnya Jaya Negara niki kan termasuk wonge Majapahit, ilmune kathah, mboten enten obate. Niku dibunuh kalian tabibe atau dokter. Lah, sak mantune Jaya Negara niki sedo, niki gapura niki dibangun. Dibangun kangge penghormatane Jaya Negara. Tahun pinten? 1340. Pinten sing membangun? Tribuana Tungga Dewi. Kenapa Jaya Negara meninggal? Karena Jaya Negara itu mempunyai penyakit bisul atau bahasa Jawanya itu udunen. Karena Jaya Negara itu orangnya sakti, orang Majapahit, tidak bisa diobati, maka Jaya Negara dibunuh oleh tabibnya atau dokternya. Nah, setelah itu dibangunlah sebuah gapura ini sebagai penghormatan Jaya Negara pada tahun 1340 oleh Tri Buana Tunggadewi. Ya, itu. Candi Bajang Ratu mboten namung dados peninggalan sejarah saking Kerajaan Mojopahit, nanging ugi dados warisan budaya ingkang ngemu kathah makna lan piwulang gesang. Minangka folklore dudu lisan, candi menika mbuktekaken bilih budaya lan sejarah saged lestari lumantar wujud bangunan lan peninggalan nyoto, sanajan boten dipun cariyosaken kanthi lisan. Saking relief, arsitektur lan kaendahanipun kita saged sinau ngenani seni, kapitadosan, saha pandangan gesang masyarakat Mojopahit nalika semanten. Candi Bajang Ratu ugi ngelingaken kita bilih warisan budaya kedah dipun jaga lan dipun lestantunaken, amargi lumantar warisan menika generasi sapunika lan generasi ing mangsa ngajeng saged langkung mangertos sejarah lan jati diri bangsa. Awit sejatosipun sejarah boten nate ilang, namung cara nyariosakenipun kemawon ingkang beda. Lan wonten ing Candi Bajang Ratu, cariyos menika tasih ngadeg lan gesang dumugi sakmenika. Matur nuwun sampun mirsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.